awane kok ora Ngeri. Penak Nek nek udan nek ora iso turu soalnya. nek udan penak ya awan. Ayo ya anyep. Anyep ya. Grimis-grimis sithik ngono ya. Ayo dan ketwinge dan sumuke rampung. Ki mah lemes kok ngene iki ta Bu Wis ya. mulai. Napa? Biasa. Napa to? Datang bulan. Lemes guys. Waduh aku gak rampung wae swingi. Tak Aduh. critani to. Aku lak biasane to tanggal 15. Heeh. Aku nanti mundur tekan tanggal 20 ora kene nganti mut stres. Deg-degan. Degan. Ya ndek bojo. Oh iya. Ade bojo kok wedi meteng iki piye Iya matrape iki. anak telu abih aku le ngopeni. Bojone iki ra gelem ngrewangi. Mosok tanggane ngopeni. Bojone gawane topo mancing nang kae. Oh, iya. Iya. Srepoto nang ngono kuwi. Ndek Ngono kowe bingung. Tuku ana obat nang apotek ka lho. Batopo aku ku ya wedi jane Ngombe langsung brojol. Masa Ya iya, ngono ki gak Bojoku lho ora tau mulih. kok iso? sakit to. Mesake ya. Aku iki ndek bojo rasa rondo nang njel. Kaya aku ngene iki lho ora ndek bojo. Iki mesti ra tau diitung. Ora. Mel-mel lho bangga ra ndek bojo.